Oke, Besti, lanjut. Lanjut. Kuning dia. Hari ini mau tanggapan neng Balirjo. Neng kandang dhewe tanggapane. Disyukuri. Pira-pira dinikmati. Alhamdulillah. Lanjut guys, gaya harus dhisik. Kok nek ketok durasi ini kedawan skipen ya guys. Skip ngono. Na. Selendang biru sing ana ning pundakmu luntur na bekas neng. Ya listrik guys lu. Seperti biasanya. Anardi. Tuku keripik tempe yang gedong sah. Bu. Saya kata kok. Dumil-mil ngomong. Empat puluh.
50. Mas 50. Kemar tuku kok lali. Itu kamu Mas Amono ra kaprah ki, Mang. Alhamdulillah disyukuri ya, guys. Ya, beginilah kehidupannya Mbak Manohara. Seorang waria. Kehidupan seorang waria. Aku bahagia tapi uripku. Tenan. Dia mau banji, dia mau piye ya biasa. Biyen ini merasa tersinggung aku. Biyen nyar-nyarane dadi banji biyen. Banji ngono nek wong enek anu bisik-bisik banji to. Kuwi anu to ngono. Terus saiki iso tuwabel. Saiki nek wong muni banji iya trae ngono. Dia. Sekone guys, engko dadine piye ngene ya. PKI. Oh ya. Dalam pidatonya Pak Karno ya menyampaikan ide serta gagasan terkait dasar negara Indonesia Merdeka yang dinamai Pancasila. Panca artinya 5, sedangkan sila artinya prinsip atau asas. Oke, sudah selesai bersama Ayah. Ayah, iki lho, gareng asli iki ya iki lho. Gareng asli sing ada badaknya. Asli lo. Asli nggih, Pak. Yang asli ada. Aja muni asli kok ndak aku dihack neh. Yang asli ada badaknya. Kak ya jenengan ya. Sehat, panjang umur, murah rezeki nggih. Amin. Pokoknya dukung kita
Pokoknya jenengan mirsani aja sudah mendukung dalam pelestarian budaya. Amin. Semangat ya, Pak. Sampeyan ku mantune Semarang berarti. Lah yo omahe kono bali ning ndi? Gak bubuk omahku. Sampeyan nek dadi ya. Aku kan dagelan tertib. Oh. Tanggapan mantuk. Oh, tertib apa wedi karo bojone? Matur suwun. Ayo mantuk ayo. Wes bali sik. Nggih mantuk sik aku. Salin ning kene ya percuma. Nggih niki mungkin biasa cah cilik-cilik. Tinggi sesuk acara apa iki? Batik nggih. Oke guys, yuk pulang dulu. Nggih monggo tidak Pak E. Sampai jumpa lagi ya Pak. Dadah. Oke, Besti, wis teko omah, guys. Ada aku aksesoris. Tas. Sing cangkil mang. Ndi ta? Tas to. Aku ora nggo tas kok ning tas. Udah nyampe rumah. Dikukuti kabeh. Sesuk dinggon nih. Aku ki kulino guys, ngene iki nek bertanggapan mulai nek gak ndang adus ki gak lega. Nan. Asal kabeh ta. Jangan karek njirine awak tok ki. Pokoke guys. Pengen diet. Wayangan dari dua hati. Dah. Ki. Apik Jadi mantan. Pengen masak mantan, tapi awak kecil lemu. Oke, bestai udah selesai, bestai dikukuti, bestai ya. Beginilah pekerjaan Mbak Manu. Piye Mbak, kesel pora? Ya kesel, saya nyambut gaya, capek hati dan capek pikiran. Makanya aku mau mikir sing gak penting-penting, mikir urusan dewe sing penting. Nyebut kayak diri wangi kayak gini, iya tak guys. Leren nyesak nyuk. Golek nih sapa? Golek nih awake dhewe lah. Tinggal masa depan yang lebih cerah, iya tak? Ngono lho Besti. Masih tinggal kerja iki ben kene. Ada. Oke, direngkesi. Make up itu tutupan kayak coba tangguh dandaning kok barikin dandaning bocah guys, aku gak turu.
Gak ngantuk Mbak Mano ya ngantuk. Udah biasa. Sudah terbiasa. Sudah terbiasa dari dulu hidup seperti ini. Saya diwe rezeki sing akeh gak oleh nolak rezeki. Ya Bra. Biyen rong payu tanggapan pengen untuk duit, masa saiki wis dikenal wong, wis nganu wong. Iya toh? Masa gak gelem wis ngono guys. Sing koneh dadah semuanya. Siap hadap kanan. Hadap kiri pelan-pelan. Oke. Sip. Ini sudah jadi kurang mencetarkan saja ini. Baru hasilnya sing full nggak. Pengen nah. Sedikit dulu ya, nanti lagi biar kelambinya rada digowo loh, soalnya ngurusan nak tinggal yang ini nak saya satu ini tinggal. Baca kaku orang teko to kayak ya. Baca kah. Tak guru. Wes ta? Oh, bego ki lho. Nganune tak guru ya aku kadung bego. Tak kira teko. Wes. Dengi pada apa tak kayak aku rene. Lah bajune anu Nggih. Ada sini dok coba. Nanti tinggal pakai bajunya ini. Bajunya belum dibawa. Ayo dok. Sayu. Oke, Mas. Asin. Sayu. Oke. Oke, cantik. Ulala. Seratnya hilang. Tempat-tempat dek ku anu malahan. Ini iki lho, dikai waktu obah sik ngono barang. Mana ayo. Merem sik. Aja mulai ya, merem terus ya, coba. Merem sampai sesuk. Kalau diobah melek aja melek. Ku benda apik sa TikTok sa. Orek-orek. Ini kloter selanjutnya. Nanti bajunya lihat aja. Sayu. Ini kayak sekarang wong gelem loh. Dadi ini model ngono kuwi. Masamu. Masuk ale ora dibiayai karo sekolahan. Sitok emang masan entek 500 gawe klambi tok ae. Ya ya ngono kok cerita ulang kok 500. Tapi anyar lho. Jane tipak sampo kae kok. Iso anak wis tak pengen melok neko-neko. Daur ulang. Golek nek kresek cepet kunjungan iki malah ngotok. Iya Mas ya. Oke, makasih yang udah menonton guys loh. Sarapan dulu, taruh ceker pedas. Nang silit panas, Mbak Luki apa? Sego pecel. Nasi pecel loh, nasi pecel. Pecel wong. Ki mau kon ndi Mbah sampean? Oke, makasih dadah semuanya.